prawan sing duwe BRI kang urip dhewe sing ora. Ayo kang urip sawer dikit. Bos nebe. Sawer temon kang urip. Lanange jek kamine bintang bos nebe. Temone diisi kang urip. Wadone prawan sing duwe diana. Sing duwe diana. Manis mesin ayo terus terus dibe muter bu sampai sang hidup maning bu bos mebe ari sugi sugi donya bos mebe menangkan ini bintang aduh bunda nok aja nok susi dewe pong pembuan pulo agak rangale mama ku dari jenwe kedi mama ku lamaran tarung serang mimik kumo mimik agade mimik ku seira mimik ku lamaran tarung sing gaji lenang ayo terus muter bu muter pingat kembang kembang wijaya mimi susi kamajaya agen bol sarang wasu pure ketik sing duwe radio liang ide tuh ang yoyo Bapak Waski panitia dewek panitia puyut baru sareng ibu Islam sing bayarin me mana ngejaga Bapak Toli wadone perawan hari pasang pasangan ini uang proyek terus muter ibu ibu muter di lanang mie dinda pame dinda bos martabat wong bangkir kedik wong bangkir setugel wong telaga sari setugel tangan ayo ibu gue si masih dodok si masih dodok mangga bu tangan dikit mama ku ramaran taruh mama ku dari jono demi suksesnya acara munjung babu itu aru mama ina jue kedik panitia buyut kuprak serang kang udin kang udin singgah penggorengan papat ada lokale sareng mama ku wartono kedik mama ku wartono kang lora kendone kedik sing hormati tak sabar ini bos iman sabar minangkane bos bengkel sama dewe ayo terus coba jalannya diperlancar lah jalannya ayo ayo diperlancar jalannya panitia panitia diatur sarang bunda ngeci ke masih angin gurih Gus Soleman ayo terus minangkane sing duwe pian putra gede bunda Erido aja lari ini rulang mame rulang mamang wadone mame angger wong pindangan sarang mama kunur sidin wong pindangan mame nur bos bonyet wong pindangan sarang kang jani lanang ijak kami mirulang wadone duwe radio liang ayo terus terus ya terima kasih Kang Urip atas temuannya terima kasih penganten baru Mimi Yati sarang wawubur sing duwe radio liang kide Bunda Santi sing ana ning Erbil aja lo tinggal yang lamun
Bunda nang canggah. Ayo, terus jalannya diperlancar, jalannya. Nah, kuburnya macet, kuburnya aku. Bunda yakin kedi, singana nih ngongkong. Kang Uri, singa duwe. Matur Sinden, Mas Yake. Mas Yake, Bu Sinden, terus. Pengantin baru. Rong jam biasa gak buat dua rumah. Lanang lanang ngedon. Ari pasar pasangan. Kompak. Ala pasangan le. Singde di lanang ini sendi singgu nok lala. Wong pindangan. Ayo terus, ibu-ibu aja mandek. Mamai rula mimi mimi. Ayo muter mana muter bu. Pindah pintel lo bu, ayo terus. Sering kaki panggoyuban. Temuannya, haperoleh ake ayo muter. Panggoyuban pencandra sari singanan ing luar negeri. Kaya dene kang redi bayek. Ujung santo. Gue mesin waktu singanan ing Jakarta, ang jayangi si gue berka motor, saking leban. Ayo terus bu, muter bu, cepone durung kebok cepone, ayo. Bunda Santi sing muter terus muter, apakah kan cepone? Minangkan esar minyak suci sing gue tempe, singanan ing Taiwan deh. Sarang Dewi ayek kedik nok. Dewi Ayu, calon tuan rumah dewek, nok Dewi Ayu, ajak lare. Terus, terus, muter. Nok Marian, sing di nok Denplon, minangka sing ananing Taiwan, nok Ayu ireng manis, sing ridung mancung, sing ananing Hongkong. Jaka wadone prawan pasangane ayo terus Mas Yake Businden terus Businden singa duwe bengkel sama dewe acano kali. Lirikan mata pada kerasa karo soma minda dini. Ayo terus minda dini. Mas Yake Guri ayo terus dipercepat miringi. Ya besi kolonnya aja mengetahnya aja mama menek. Oh baru lanang lan wadon nyimirulan si panganten manda dene manda den yang laku manjen maku. Iya terus muter mana muter cepone durung kebok cepone ayo mama lura gendong. Ayo ibu-ibu susi bos racikan. Muter bu, muter bu. Wong rembatan op susi negati. Wong lumbon pulang. Kelingan kenang emane kan kaji tomu. Nyayo kaji du. Ayo ibu-ibu aja mandek jalan bu. Yuk kaji dulu, Mimi Apri, Mama Apri, emang rasanya. Pengantin baru, Mimi Rula, lanang, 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 waduh, Mama Kudarjo, Mama Kudarjo.
terus, ibu terus. Aja mandek, ibu. Ayo terus. Lahirlah banget di dunia kira. Hari sumpah, sumpah cewa. Ayo, bu, terus. Muter, mana muter. Sarang bunda istri kedik minar kami singgah dari Abu Dhabi. Noxus Indo Hongkong. Ayo bapak-bapak eh. Bayarin nih. Mangga. Noxus Indo Hongkong. Melu temuan demi partisipasi dan dukungannya. Pengantin baru. Untuk suksesnya acara kunjungan Mbah Buyut baru. Ayo bapak-bapak eh. Pasangan nih. Aduh menirona. Jadi nanan mama itu ayo di... ayo aja mandek dalan aja mandek dalan iku mama itu di sing hormati ya cukup disinden.